tentunya. Yuk kita kembali bermain bersama An-Najwa Qasidah. Papeling. Spesial buat Pak Herdi. Asik. Wes wancine tansah dielengke, wes wancine padha nindakake antan wes kumandhang wayahe sembayang nah tapi wajib dawe pangeran salat ati jagae agama.
sing tumanina. luwe sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar Sholat sayang dengan toke tidak mungkar. marip lan isa jangkepe Rayogane ditambah sholat sunahe. Jo sembrono iku perintah agama.